Pinitaya matut Sirat Maja temanten kekalih ing mangke sumangga daya-daya kalajengaken. Pinuraken tedhak sungkem Sirat Maja temanten kekalih dumateng Kang Rama dalah Ibu. Niat saking palenggahanira wong agung temanten kekalih sigra temanten putri anglolos kanang duwung linepas ponang canela jaya-jaya Sirat Maja temanten kagungan dumateng Kang Garwa estining penggalih parasing sedya arsa sumungkem anguswa pepadanira ingkang rama kalawan ibu nyuwun idi saha berkah pangestu sigra tumungkul amari keluyayah konjem-konjema Bantala tangkeping asta sumembahan jenggo kanan sinertan ning cipta kang rumasuk aning sanubari nyenyandang rumentahing pangasta saking Kang Rama kalawan ibu Rama sungkem kula kunjuk ibu bektos kula katut iya ni wis ndak tampa sungkemira lan bektinira ora liwat puja pangestune wong tuwa gage tampanan nonenjih kasinggihan Kanjeng Rama sanget anggen kawula mundi mugi dados jimat paripeh nambah ana teguh kayuanan kula anggen kula mangun bebrayan angles kekes kadya linula sanata bebayune angga hanglumpruk kang pindha kapuk sak panduratan pana-pana ning ratemahan jegrek lir tuga Sinokarta panapa menggah darunan Sirat Maja temanten enget mring purwaning dumadi duk linarake ning jagat padang enget marang Kang Rama kang wis kawowangu ukir jiwa kalawan raga mewah dadi lantaraning tuwuh enget marang Kang Ibu kang wis kawowo dadi papaning tarak brata salebeting nawa Candradasa ari suwene jinawil ing semu tanggap ing sasmita Kang Rama dalah Ibu genera nyawang dumateng Kang putra temanten kekalih kang banget karantan ing batin ing kono pang kawijil pangandikanira nduk wis ndak tampa panyong kemira kanthi dak suwunake marang ngersaning Gusti muga-muga anggonmu ambyur ing madyaning bebrayan agung enggal tumeka gisi ing gegayuhanmu muga-muga uripira tentrem ayem kebak berkah kebak rahmat paripurna tedhak sungkem ing mangke Sirat Maja temanten kekalih sampun wangsul ing sasana sakawit jaya-jaya Sirat Maja temanten putri sembah bekti dumateng Kang Garwa nenggih Bagus Hadi Nur Sahid tandha yekti bektinira dumateng Kang Garwa wanita kudu wani ing tata madhep mantep mituhu marang kang den suwitani pawitaning urip bebrayan
Satata lenggahing Sri Atmaja temanten kekalih manggi bepilih taksih wonten tali dharma ingkang ngarsa linambahan kepareng kula tut ing wingking kewajiban noninggi ngayani ngayomi dalasan ngayemi kunjuk kadang kula Sekar Jati Manunggal bebiling manggi nyarengi temanten kekalih anggenipun ngayahi upacara adat dereng rampung sumangga kalajengaken kula nderek mriku. Upacara adat Kacar Kujur sampun paripurna mangke kalajengaken upacara adat Dahar Kembul Bojo Andrayana. Bergantian yang satu pegang piring Mas Nur sing rada akeh ben tambah sehat pegang janggut wujuding sekul sukci kang rinengga ulam sari salugune kinarya pralambang lan pralampita kahananing donya ora langgeng tansah owah gingsir hanyakra manggilingan ana kalane rasa bungah ana kalane nandhang sungkawa ana kalane rasa kang manis uga ana kalane rasa kang pait ing mangkono Sri Atmaja temanten kekalih wus prastya ing janji sabaya moyo sabaya mukti sabaya pati kang pungkasan kaunjukan tirta cinecep tigang rambahan kinarya dedonga mugi mimbu ana sentosaning jiwa mimbu ana sentosaning raga lan mimbu ana sentosaning bale wisma muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa wontini upacara adat wisudan tali dharma sampun paripurna kanthi rancak gangsal tan wonten pambeng satunggal menapa ngaturaken agung panuwun kunjuk kadang kula saking Sekar Jati Manunggal ugi kadang kula kinasih Isma Rias wilujeng siang wilujeng lelenggahan
Sagung para werda, para pinisepuh, Bapak